Video piye? Ya ning Nganjuk kan video bojone sing di video apa sing apa pupune sing ketok-ketok ini maksudmu piye? Yo ora kok Media ya media bojone, dikon video apa jenenge nganu ya ora dadi video sing pupune kok sing apa jenenge ora ni sing wong-wong sing aneh-aneh kok iya. Ngene piye lho, Rek? Padahal aku mlaku lho ya, tak omongi ya. Ya kaya karep buah ning kono kok di video lah sing liyane hiren aku. Kejajal aku mlaku nak di video wong sing pupune ketok-ketok sing mening-mening ngono. Yo ora yo tak nganu wis apa jenenge video bokongmu. Bokong video. Lah piye lho ya? Dadi timbangane aku salah terus ya. Tak kon nyekeli HP ora gelem et lho. Lah iki posisine nganu aku disalahno. Jare videone bokonge wong-wong. Katok rasano. Gila. Piye? Ya video bojone mlaku di video sampai tutup. Jadi ora video teko kono. Video ya tatak ngene. Kok jajal buah kok ya ning tawang. Wis di video apane lak wong meh irian aku. Lah piye kon video bokongmu? Ya ora di video bokongnya di video awake kok iso. Berarti. Yo ora. Video sing pas dunia-dunia ngono. Ya gue ben sikone iki enek pemandangan liya. Nah, pemandangan liya apa nih? Oh, pece wong lanang iki jelayatane mripate. Ya ora teko Bojone saiki wis kaya ngene. Dhisik teman-temanku ya ayu pas aku itu gani nek gak ayu pengarep nggih karo aku. Masa? Oke nyamaan ya ana dene temanku dhisik fotoku ya. Nek ayu dhisik malah dhisik HP-ne Nokia tanpa filter wis ketok ayu. Nek iki gak kaget. Nek HP saiki akan Twitter. Kenyataane njajal era kaya ngene aku 90-an ayu-ayu awet enom. Cah saiki kan tuwek-tuwek kakek Apa yang ngono lho, Rek? Tahun sing saiki-saiki jare kakean skincare jare. Nek tahun dhisik-dhisik jarene apa jenenge? Alami ya. HP Nokia yo normal ya. Nek saiki jarene kakean filter jare ya. Apa yang ngono lho, Rek? Gelayan. Lah kenyataan yo delakmu bendina ya TikTok sareng genah-genah. Lah wong yo anenge media sosial ngono kuwi yo piye neh wae. Iya anakmu yang mulai lah. Jam pira mulai? 12. Wis lho ya lan wis. Anak metal. Alhamdulillah. Kadang bisa suwene terus anak mobil ini tak sangka sak seng. Oh ini domenan rongseng ya. Tapi ya Diki entek patang seng yo oke ae wae. Telung adang konakane sak seng. Dadi watne ya. Andelane itu sare mangan.